Belanja sih guys, jajan perwesian neng pasar Loak Ponorogo. Lek kenapa lo guys? Jajak nih motor baru guys. Tapi kurang baru motor, tapi perbarui lagi. Ya mau beli nih entek pirang 6 juta engko. Barang eneng, guys. Dunia perbesian. Biru ya. Apa, Mas? Kenali ini, biru. Apa, Mas? Buat travel. Karet tali. Karet tali. Orang dulu, anak Prasia, Mas. Rapi ya kok. Kurang dua loh mas aku. Ini ki. Tapi en. Abliser guys. Rapi ya lagi ini ki anak. Abliser stang. Rating itu ramal pak ya. Rating pun dia. Rating CP. Aduh, kita pakai apa lah? Karena loh mas jadi di maksimalkan. Kurang lagi. Yang ki suka kemarin. Kok abot? Malah iki motor lanang lho. Guys. Nah, Raten Anyar Ponorogo, engke blonjone wis sampe, golek knalpot. Knalpot STD standar internasional SNI. Nah, iki mampir ning kene, guys. Golek gak turbo. Cewek. Mari ngono arek, mari ngono arek ning warung dhisik, ngolak ipol. Golek ning yang dia, tena ya, ini WTB mending ya. Terus teko ngomah kita lanjut pemasangan knalpot baru. Ini terpasang kabeh kok karek nge-review. Jadi ya aslinya knalpotnya gak rusak lho, cuman ora gila pisan. Oke sing neyeng. Dang, pasang sing baru. Sip. Buri carry buri, buri urusan no carry. Sepenting ngarep sih iki. Ngarep iki jatahnya anu mancep dhisik, nek semancep dhisik. Gak padha. Ndang lho. Nek padha ora padha. Oh, bisa. Ngopi kok di angkringan. Ngopi di Starbucks dong biar pro. Pro. Gila kok napa ki bawa tak jeru men. Sisih urung. Singler. Guys, kita tes dulu, guys. Oh, enak, guys, suara nih, guys. Sampai